Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ayhadi faidatun. Ya juzu menang boleh li zauji kadhe wong lanang apa ayat riba yen to mukul sapa zaud mukul to mentongi zauja tau ing bojo wadone zaud ala tarki zinati ngatas tinggal pepais wa huwa hale utawi zaud iku yuridu ngarepake sapa zaud ha ing zina dikena boleh bagi suami memukul, mukul sing ora nglarake, merak dadi KDRT, mukul istrine karena meninggalkan dandan, padahal suami menginginkan. Kon maca ora gelem, ya ki suami boleh mendung. Lah mendung tapi aja nganggo kayu, nganggo ning karo gagang. Oh iya. Apa iya? Gak kembiyen ngaji karo Pak Ikhlas ngono. No wedok bojo rewel-rewel pentung nganggo gagang iya. Saudara Muhammad. Wa tarkul ijabatan ninggal ijabah diundang bojone ra gelem. Al ilal firasi maring petura atau kasur dijak kumpul ning kasur ra gelem iki yo zaud boleh memukul. Jenengan ndak persokan iki. Tak aku kemarin bocah ya, Pak. Wa yadriba lan mukul sapa zada ing zauja. Al khuruji ngatasé metu minal mang saking omah bi ghairi idni lan tanpa idine zaud. Wong wadon metu omah ora kandha iki wong lanang kena jewer. Istilah teng mriki kena mentung tapi mentung sing tidak menyakitkan ora ndadekake luka. Wis pentung karo kasih sayang ngono. Wa ala dorbi halan ngatasi oleh mukule zaujah al walada ing anak ala dikang layak kilu kang durung diakal irung pinter sapa walad inda bukai ing dalem nangise walad ana bojo jewer anake nganti nangis mungan irung paton pinter dijer nangis bapak iki kudu mbela anake kena jewer bojone. Au alasat mi ajnabin utawa ngatasé misuh wong liya. Ana bojo misuh-misuh wong liya ki ya bojo lanang kedah ngilekke jewer. Wa ala tamziki siyabi zaujilan ing ngatasé oleh nyuwek pakaiane bojo lanang. Wong wedok wani nyuwek ngrusak pakaiane bojo lanang iki wong lanang mau ya juzu li zaud ayat riba kena mentung kena mukul tapi sing orang larakake mentung nganggo apa kono terserah nganggo irung atau nganggo wa akhdhu hiyati lan nyekel jenggote zaud iki malah jenggote apa bojo lanang ditarik bojo lanang kena jewer. Wa qaluha lan oleh ngucap zaujah lahu maring zaud ngundang bojone ya himar wa himar bojone diundang himar ya bali tu wong bodoh. Oh iki yo boleh bagi laki-laki untuk memukul istrinya. Kurang ajar bojone ngundang bojo wadon ndang bojo lanang kok ya himar ya balit ya wong sebodoh wong dedel iki bojo lanangmu kena mentung bojo wadon. Wallah.